biar kita ulun Jokowi ono buatan pengerti gue yang ada ulun apa bener-bener kita kepingin nompo wujudnya wahyu kata teman kasihnya berwahyu di Jokowi ini saketo tenter lahir batas kulo saketo tenter keluarga kulo lahir kulo saket nanti wujudnya wahyu di Jokowi iya Dino kalau baik dia itu bener-bener turun sanjo tapi turunkan kalian dulu ulun bakal maringi sarono supaya kita iso nopo wujudnya wahyu teman-teman sisi lebur wahyu di Jokowi Pak Wong jenenge kita paling empuk jangan ngomong bocah ketoro wahyu diarani bocah sing denok di blok Dino kalau baik dia itu bener-bener turun sanjo tapi turunkan kalian dulu ulun bakal maringi sarono supaya kita iso nopo wujudnya wahyu teman-teman sisi lebur wahyu di Jokowi meratem dulu kaya ngakur iya dia kakek risan kapiran Renang kuru di mentes lembek Tosa kelemen Yoke tukang malang hati Yoke tukang nasing kias Yoke tukang kutuk gede
Nuwun sewu Adi Guru. Ken Donyu Dono menika sak ngertosan kula dere nate tarak Broto ke Patiraga. Ning kene menapa kok paduka ndawuhake yen Donyu Dono kudu nampa. Lah menika ramenipun kok paduka menika mboten golek urungan Kintana ning namung Mupadi pengalem Bono Surados Paduka diarani dewa sing dhuwur. Mboten sisa dipun arani ulun dewa kang tinggi. Ulun mereka dewa sing dhuwur dhewe. Ndarbeni wonten kurba sisa sakdene Jagataya. Nanging kurba sisa paduka menika kawengku kaliyan Jawa. Kawengku kaliyan kodrat. Dewa menika mboten kenging sakmenang-menang kurba dewa menika nggih. Tipaing Gusti. Ora kok duwes dewa kok sak menang-menang. Marengake wayu marang sapa wae. Kula boten tarujuk yen Adi Guru marengake wayu kaliyan pun Duryudana. Mergo Duryudana iku kirang tapa brata. Kirang pati geni, kirang prihatosipun. Adi Guru dharma tiyang sing duweni kegiatan gaib mriku tiyang sing gede topo batani pun Adi Guru akan ngawodro di kobo terus kita akan hantar kaya panjang dari ulur ya ulur buatan ke dugi nampi atur di kota akan ngawodro ulur buatan ke dugi nampi di atur di kota akan ngawodro toporo ulur sakit nopo kelubuan di kota akan ngawodro nopo datus kami itu aling diwo. Ulun ora susah dikali tuani, ulun ora susah kono narodo, wis bisa lumaku dhewe. Diarani bocah sing denok diblok. Iki Adi Guru atur suwun. Yen Adi Guru sisa dhewe monggo. Kula mboten melu rombongan dika nggih mboten pakreken. Isih akeh sing butuh sing narada. Narada ora dadi dewa, dadi manungsa lumrah ora dadi kaya ngopo. Sing penting jujur lakune. Pun kata mawon, ulun bakal ninggalaken masyarakat. Monggo kakang kula niki mboten badhe nyaketi kalian dika tapa mboten badhe nimbali dika kakang Narada badhe dados napa kula namung nggih kuwatonipun yen Narada ora manut kali Gusti kelipun jan pangesti guru dina niki mangleleh kepabon mangleleh kaya dadi dewa dadi manungsa lumrah kramat sing gumerdah tanpa papan tanpa dongko tanpa pares. Kula boten pengin regejekan kalian dewa. Kula mung saged muji cidra cilaka suci basuki. Dewa sami gigiran menika pripun kakang kawan Durna bapa kawan Durna kados pundi kula mboten ngertos kula nggih bingung boten iso ngatur apa-apa kawan sepundi kula malah niki kotok to nggih sikil kula kijang kawonan ya kula gretel oleh kula apa. Gretel kok gretel yang gretel itu senes mencang ibu beripun meniko atas putih itu tulung kok tukang mereka atas sekatan duri dono buat terdaru turno terdaru sengguni ini kurawan terdaru kue surat susah dati sabar
jurus ini iki antarane ulun lan kakang ulun Bakoro Narok. Dur pagi ini lah kasembadan sedia kita. Nggon kita gayu wahyu kateng teman wujute wahyune Jawa yo. Nggih. Bakripun kula saged nampi wahyu menika margi pundi kang kula lampahi ulun iki ana dalan. Kanthi sapa Bakoro Narok sing bisa menehi dalan marang sira. Mula ulun kok pasrah kaliyan Bakoro Narok. Nggih, kula nggerek wonten dawuh Rama maju tunggu kita paring dawuh kaliyan Duryudana saranane kasembadan sedya ya mulur pasrahke marang jeneng kita senggarani waktu Tejomoyo inggih kula kepengin sanget nampi waktu kateng panjenengan supados gesang kula menika saged peter suasana manipun jejeg wonten alangan sundal apa loh ulun bakal nembadani apa sing dadi atur kita ning jer basuki awa biyo merata dulu iyo tegesi ono meragat ono pintu koneng laku merokok ikan batus pintu koneng lampak puluh diri ini yo ger kita iso kasembadan boyo wahyu Tejomoyo yo wahyu kato teman kawinduan kita iso nyingkirake poro musuh kita untuk pilih kita dalamnya aku panjenengan yang menurutkan ini pintu kone abut apa kira-kira kue sagu saupami kulo saget partaku kulo saga yo pintu kone ini sedia kita kasembadan nanging besok yen kita wis tumekaning pati ngono iki yen kita wis tumekaning pati sukmamu ora entuk sowan ana ngarsaning Gusti Kang Karya Jagat sukma kita kudu suwita marang panjenengane ulun ana ing Kraga Madirda wis sing angka sepisan kapindhone raga kita sak kurawane kabeh kuwi kudu dadi memangsang tumrap andane ulun dadi bangkemu dadi pangane andane ulun sukmamu suwita marang panjenengane ulun pitukane laku kaya ngono piye dhewe sang mawe kandung jagat diwo kapodo jagat pangestu bobo durno kulo boten pantun bobo pintu kone laku larat sangat bobo kulo boten pantun kulo kira-kira pintu kone laku banget besok sok
mangane ora kena swara ngasak iku Gusti. Bangkene dadi pangane andare kulo bangkara-kara. Kulo dirpangus ajeng kelatur putih. Ora wani bapak kulo boten matur paman sedulur dewi paman. Kulo boten matur paman abot ditukoni se. Apa-apa niku dirembuk, apa-apa niku dibetung. Mun saya kula tak radi majeng nggih kelungguh nggih. Monggo paman piye critane ngeten. Kukulun Bathara Kala-kala wau ndamelaken Duryudana mesti nampa Wahyu Tejo Mulya ya wahyu katentengan. Iya. Seranane seranane utawa pitukane besok yen wis kumekane pati sukmane ora kena sumadawa karsane Gusti nanging sukmane suwita marang kumulun Bathara Kala ragane dadi pangane kumulun Bathara Kala sapati balane abot banget pitukane lah kanthi tukok wonten mawon abot yen kula wani mawon ora iso suwara ngarsane Gusti. Gusti niku napa? Gusti niku baguse ati. Baguse ati niku napa? Wong niku lek gelem bagus dandane atine gelem bagus sepisan kudu dono weweh. Lah teng dunya niku wong sing sregepe dono weweh kados paduka mboten enten. Paduka mung bagusi ati wong nyatane bondo dunia paduka sedar warga sampe ngerasakan kamoten terus piye paman dimana ini mawon besok piye besok ya dipikir besok ngomong itu besok kenapa wong itu dibuatan emang sini roh mulai sopung gas warga itu piye warga itu gak swarga niku nggih nang ngendi? Swarga niku nggih teng donya niki. Wong niku diajeni lan mboten ning wit niku nggih mergo ning donya. Kok diajeni lan ora ning wong urip niku mergo dhuwure derajat pangkat akehe bondo donya. Wong niku lek pangkate dhuwur bandane akeh niku mesti diajeni wong. Nyudek mawon wong mesti manut arep jujur lakune iki lek gak dadi apa-apa gak diajeni terus neraka lan swarga iki anggere nggih teng donya nang kanane padha larune tak iki kembang jambe penak saiki bombe suke iki lotre ngoten lho kedadiwane iki kejari nampi wahyu Tejomoyo kejari nampi wahyu kata tenang paduka ngake taksih nampi bebungan mungsuh paduka dipun simpulaken boten wonten sanes kejari namung pandowo ajeng dipateni kali Batu Kulur Bathara Kala Batu Kulur Bathara Boromila Kala makane kali Kulur Bathara Kulur Bathara Kala kelune pengucap niku pun lumrah. Ngarani kala kala ta. Ya wong karo ngucap ku lumrah lho kata. Jange wong Kulur Bathara Kala menika sampun dawuhaken ngaten kok paduka sing ajri. Swarga neraka niku mboten enten. Besok sumpane ora entuk swara mangarsane Gusti nang suwita Kulur Bathara Kala. Marah penak. Kowe makene iki. Lah niki besok kekaruan brose niki. Sing disuntani Kulur Bathara Kala punten niki niki bijik sesembahan paduka kula nggih niki. Di mana iki? Wani paman. Mantun. Pun sing penting nopo wahyu katon teman Pandhawa sirna. Menika kangge Kurawa saged mulya gesangipun sak anak turune. Ya kula tak paneni di mana ini? Yang boten mari sing paneni kula. Nggih sing nanggung dosane kula. Estu. Wong sak dunya iki sing nanggung dosane kula wani.
Perlu sangat dipenuhi, mau menikir panggilan kurang, itu tidak harus ngopo ya.
Paman sekuling-kuling kontok ya, manut-manut sing baku kasembatan sedia paduka tetep dipukui anggen paduka sampun nyagahi napa ingkang dados pamundhuripun kulun Bathara Kala. Pendiriipun inggih dipun gagas dipun pikir kepingkir sapangi monggo lampahi kemawon ingkang sampun wonten kaya mangkul paman sedini muli bingi semakin dalu karo warna kulon pengendika ingkang adal koko ragu waktu aja kurang berterima kaya surah obab sekutu tak tahu kemarang siro kabeh kawinan suasono kentrem kore negara ngastino ojo nganti ono bubuyo samargo margo ojo nganti ono bubuyo samargo margo kawono isakan dahu koko ragu